Jlamprung kon rene. Prong Jlamprung. Aja, wis kono terserah nani Antasena mangsenani. Kula arep lele kula. Kandhani ngayal ora. Wah, Antasena kalah karo Samba. Ora mungkin. Nyatane wonge mundur. Tantem ora apa-apa, Gong. Wah, kok iya ya? Pasrahke Kang Rayi. Sawa, Jlamprung kon rene. Prong Jlamprung. Aja. Werna loro, ming kalah apa menang? Nek kalah ya wis, nek menang ya syukur. Apa kudu anak Werkudara ki menang terus? Hah? Ngono wae piye? Kok njur tas-tas. Nek kalah ditakoni mergane apa? Samba ki ora tau perang kok iso ngalahke Antasena sing bendina perang. Ini mesti ana sesuatu. Udang dibalik. Apa lho? Batu, es batu, batu tok. Antasena kalah karo Samba iku kudu diteliti ora mung njur ditutuki. Sing tuwa ki melu mikir, ora mung isane mung ngakon, isane mung kongkon, isane mung dawuh. Wah, apa? Nutuk apa? Bagong nek nutuk. Mangsane ora. Ayo ngantem. Aja ngantem Antasena. Ngantem Bagong. Weh lah. Ngantem tenan kowe. Ngantem wae. Ha wis. Kaira nek arep ngopo kok ming ya wis ora. Ora masalah kowe ngantem aku. Ora apa-apa. Tanggaku kae, Mas. Tanggaku ngantem sirahku seprene stroke. Aku ora percaya. Bukteke ye. Aku ora percaya. Ya syukur wong aku ya mung ngapusi kok. Kandhani ngayal ora. Wah. Antasena kalah karo Samba. Ora mungkin. Nyatane wonge mundur. Sapa kae adimu lho. Wah, Bagong nek iki lali. Sapa to? Ndara Janaka. Ndara Janaka. Jlamprung kon rene. Prong Jlamprung. Aja. Modar kowe. Dikawel dantem cangkem kowe. Sing nyeluk Ndara Janaka Jlamprung ki ming Ndara Werkudara. Kowe iki ra nyeluk Jlamprung. Wah, ora ngerti ya. Ngapunten lho Janaka. Tindak mrika. Iya, Jlamprung matamu. Nesu wae. Wonten dawuh. Samba menang karo Antasena. Ana wong kang mrewangi karo Samba aku ora trima. Lenggah prayogi Kang Mas. Tobat aku kapok. Wah, Antasena. Piye, Pak? Nek urung jalu ngapura jamba ujuli. Wah, licik. Diwangi karo gerangane. Yen pancen ewang-ewangan, Antasena kon mundur, Samba kon mundur. Sing tuwa karo sing tuwa. Wis. Wis Werkudara wis. Ngopo, Pakdi? Aku njaluk ngapura ya Antasena sebabe
Samba kakangmu tak ewangi. Tak paringi ngambil pusaka Sekar Wijakesuma. Sekar dijukuk karo Janaka. Wah, Jlamprong. Rong Jlamprong. Mboten, sumpah mboten. Pisan meneh tak pancarainu. Ya aneh-aneh kok gong ora. Tak sasok melu nyeluk Jlamprong. Ndak coba. Sekali anakku papat ke tembok ya. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara. Paman Pancatnyana. Sawetawis anggenipun paman ngadhep ngarsanipun ingkang putra Indraju Trisna. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Datulaya Praja Traju Trisna, paman Pancatnyana. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang paman Pancatnyana wonten ngarsa Paduka anak Prabu Setija Bama Narakasura. Keparing ngabdi paman ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha Paduka Anggir Setija. Ih, paman, kula tampi dawah sami-sami. Kula aturi lenggah ingkang sekica lan mranata sagung para kawula miwah para nayaka anggenipun sami ngabiyantara ngersanipun ingkang putra pun Setija. Sampun ngantos wonten ingkang damel geger awit dinten sak mangke boten kanthi kanyana-nyana negaring Traju Trisna wonten sowanipun kadang kula ing Parang Garuda inggih menika pun Yayi Samba inggih Yayi Wisnubrata. Kasinggihan sabda pangandika Paduka anak Prabu malah ingkang paman ugi nderek kagiat manahipun dene dinten samangke ingkang rayi Anggir Samba sowan ngersa Paduka anak Prabu Setija wonten menapa dene wonten sowanipun ingkang rayi ing Parang Garuda menapa saking pikajenganipun piyambak menapa dipun utus ingkang Rama ing Dwarawati. Mangke kula badhe andangu dhateng sowanipun kadang kula Yayi Samba Purbawasisa wonten asta Paduka anak Prabu Indraju Trisna. Kula sumanggaken nggih ingkang bapa namung ndederek kersa Paduka saha midhangetaken ingkang tetela. Kadangipun Kakang Yayi sawise satata nggone siadi ngadhep ana ngarsanipun Kakang prayoga nggone siadi lenggah ana ing Datulaya Praja ing Traju Trisna padha harja sak praptanira Yayi Samba. Dene nuwun amit pasang Kalimantabi tinebena ing ladone dumawahing tawang tuwang Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi ing Parang Garuda pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Traju Trisna. Ya Yayi tak tampa. Gawe legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene sira Yayi sowan? Monggo tanpa cecala ingkang luwih dhisik. Gawe kaget penggalipun Kakang ing Traju Trisna. Yen pancen sowaning siadi ki saka kersaning siadi pribadi, murugi matura ingkang terwaca. Nang yen to diutus dening Kanjeng Rama ing Dwarawati. Apa ingkang dadi dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu ing Dwaraka? Nyawa-nyawa jimat kula Koko Prabu. Sesembahan kula inggih namung Paduka kaliyan Kanjeng Rama ing Dwarawati ingkang minangka dados pengayomanipun ingkang rayi ing Parang Garuda. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang rayipun Samba menika boten saking anggen kula diutus dening Kanjeng Rama Prabu ing Dwarawati menika babar pisan boten. Namung kula menika sowan krana kula menika nggadahi atur ing badhe kula kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Traju Trisna. Samba wonten timbalan janur gunung kadingaren. Dene siadi darbiatur ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang. Apa to kang dadi legetaning penggaling siadi? Koko Prabu. Mugi kepareng kula badhe majeng sawetawis anggen kula lenggah ngabiyantura ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos duna dungkap panampinipun Koko Prabu Setija. Ya, mangsa bara Yayi. Purbawasih tak pasrahke marang sira Yayi Samba. Handrah ingkang puspita kasilring samirana mrih
sekar kadung ngas gandanyo maweh raras rananing driya Malih-malih menapa Koko Prabu sejatosipun wonten gegembolaning raosipun ingkang rayi ing marang Garuda. Ingkang badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih dhateng sinten malih? Kula ngungkap dhateng sejatining raos kula. Menawi mboten wonten ngersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Traju Tresna, ora kusik. Kok sajak wigati wi janjane ning apa, Samba? Monggo pendak-pendak arang-arang siadi sowan marang Projeng Traju Tresna tansah cecaketan kelawan Kanjeng Rama. Mbok menawa nobot repoting siadi tumulipun atur kersane Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Nanging kok ora kaya sak gedhagan iki lha kok dadi sira Yayi Parang Garuda sowan ana ing Traju Tresna. Inggih. Krana menawi menapa ing sampun dados gegebenganing manah kula menika mangke badhe kula aturaken dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Tan wurunga malah kula badhe nampi duka saking Kanjeng Rama Prabu. Lho. Napa duka piye? Mila pangraos kula tumunten kula sowan dhateng negaring Traju Tresna supados sakmangke Kanjeng Koko Prabu menika saged abebantu dhateng bot repotipun ingkang raying Parang Garuda. Marajata kalang-kalang rembugmu. Gage siadi darbe panyuwun napa? Yen to pun Kakang bisa ngudaneni mesti pun Kakang bakal sak biyantu kelawan sira Yayi ing Parang Garuda. Koko Prabu. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika malah minggahipun sampun wonten setunggal candra. Manah kula menika mboten jenak menawi kula mapan wonten ing Parang Garuda. Manah kula menika mboten kraos sekeca menawi kula mapan wonten ing kasatriyan Parang Garuda. Apa siadi bubar nampa duka saka Kanjeng Rama? Inggih mboten. Prasaja kemawon sampun setunggal candra. Engga dinten sakmangke menika manahipun ingkang rayeng Parang Garuda menika kaprawasa krana raos tresna tuwin raos asmara. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara. Samba wonten timbalan. Saka pitunganing pun Kakang yuswaning siadi kuwi wis ndungkap dewasa, mula ora jeneng aneh. Lan ora jeneng mokal, lamun siadi tumuli duwe rasa tresna kelawan sawijining wanita. Lah yen panjenengan siadi darbi rasa tresna kelawan sawijining wanita, dudu pun Kakang ingkang darbi tanggung jawab kudu nuruti apa kang dadi pamothaing kadangku ing Parang Garuda, nanging kuwi tanggung jawab ing Kanjeng Rama. Nuwun pamunten, kula sampun matur Kakang Mas. Bilih menawi kula menika matur dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndarawati tan wandi kula badhe nampi duka mila kula kedah gadah satunggiling tetiyang yang sakmangke saged anjurung dhateng gegayuhan kula. Tegese Koko Prabu Traju Tresna menika kula suwun supados saged andombani dhateng pengangkah kula tuwin panjangka kula. Lah ora kusik aku tak takon karo kowe. Lah terus wong wadon ingkang sembada mrawasa kelawan atimu mau sapa? Inggih menika. Ndadosaken kula ajrih kaliyan Kanjeng Rama Prabu awit lumahing bumi kroping langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga mrawasa dhateng manah kula satemah kula kapandhuk bedoring katresnan. Kejawi kula nuwun sewu. Atmajanipun Paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati, Koko Prabu Traju Tresna. Ratune Ratu Tama Pati-pati linu
saka Tias Raharja panegari becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beda kang reribeti jagat Badra jagat pangestu Kara Wiladala Sombo wonten dawuh Koko Prabu yen pancen gegayamu kaya mengkono lan kabeh mau ora mung tekan gegayuhan nanging mbok tekake ana ing tekad merga tumrapun Kakang tekad kuwi pok ing karep wong ki yen wis nekat adane sok lakon inggih lah saiki mengkari nanting karo atimu piye menawi ngantos kula mboten kasembatan dawuh karo Nyai Jenakawati Koko Prabu sapaning manihipun ingkang raying parang Garuda menawi perlu badhe kula entengaken pejah gesang kula yen pancen kaya mengkono dina sameng kaya tak kanthi sowan Kanjeng Rama Prabu Durawati nyuwun pangestu lan panjenengane tumuli sowan ana ngersaning Paman Arjuna matur apa anane yen to sira Yayi tresna kalawan atmajaning Paman Arjuna ya kuwi Yayi Jenakawati mangke rumiyin saking pangraos kula menawi tumuli sowan Kanjeng Rama menika mangke malah mboten saged kasembatan panjangkanipun ingkang rayipun Samba lho lah karepmu piye sowan wangsanipun Kakang Mas Tijo menika Panjenenganipun Kakang Mas Tijo menika kula suwun kanthi sanget enggal sak mangke minangka dados wakilipun tiyang sepuh kula sowan dhateng Paman Arjuna. Menawi mangke kula sampun kasembatan mboyong Dewi Jenakawati tumuli nembe matur lan Kanjeng Rama Prabu Dwaraka. Kanjeng Rama tartemtu bombong penggalipun. Sampun ngantos sinengga kula menika setunggiling anak ingkang tansah sumendhe dhateng pangawaosipun wong tuwa. Anak ingkang ora isa nglungguhi tembung ngopor bebek mentas awake dhewe. Ing mekaten kula suwun Kakang Mas Tijo kula aturi ngodol lampahipun ingkang rayipun Samba sowan dhateng Paman Arjuna Pak Kakang Prabu Stijo. Ing Pomo sayongkong ana wiyatamun-amun lir gumampang maletik mancala. Jagat Dewa Bathara Yayan engko nganti nampa dukaning Kanjeng Rama Prabu Durawati piye? Yen sinengguh aku nglangkahi marang panguwasaning Kanjeng Rama, jer tanggung jawab wong tuwa tumrap anak mesti bakal nuruti apa kanthi panjaluke si anak. Nyuwun pamunten, pitados kalian kula to. Kakang Mas menika mboten saben dinten caket kan Kanjeng Rama Prabu Durawati. Mila apal kula wewatekanipun Kanjeng Rama menika apal Samba. Kula menika sampun ngertos dhateng lagak lagu lagianipun Kanjeng Rama. Sampun matur dhateng sampun Kakang Mas Tijo menawi mangke kula menika tumuli matur dhateng Kanjeng Rama Prabu tartemtu Rama Prabu malah mambengi pikajenganipun ingkang putrapun Samba. Mila dinten sak mangke ngatur kemawon. Kakang Mas sarujuk menapa boten ngodol lampahipun ingkang rayipun parang Garuda. Lah yen nganti gagar-wigarapan jangkamu mesti wae aku bakal kelangan adi. Samba, yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, kowe metu dhisik enten ana pun Kakang ning alun-alun negara Traju Trisna. Sawise nganti busana pun Kakang bakal nemoni kelawan sira Yayi Adiku Samba lan budal marang kasatriyan Madukara. Menika saestu? Iya, Samba. Aduh, matur nuwun Koko Prabu, matur nuwun. Badhe wonten pangarep-arep anggen kula saged amboyong dhateng Yayi Jenakawati kala dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan wonten ing alun-alun negari Traju Trisna sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Samba. Paman Pati wonten dawuh nggih. Wonten bab tuwin perkawis ingkang kedah ngembet dhateng ing putra ing Traju Trisna nanging gandeng Samba menika adi kula. Menika kadang kula taruna. Monggo tresna kaliyan Samba menika mboten saged dipun gambaraken. Menawi ngantos Samba cabarakenipun badhe ngrengkuh
pun Jenakawati. Sakmangke tartemtu kula badhe kecalan Kadang Taruna. Mila kula nyuwun dhateng Paman Pancatnyana, kula aturi nengga negari Trajutrisna. Kundur paduka benjang menapa. Mboten badhe kula wangsul dhateng praja menawi dereng saged kasembadan panjangkanipun kadang kula Yayi Wisnu Brata inggih Yayi Samba ing Paranggaruda. Nggih. Namung dherekaken Sengkar Paduka mugi-mugi lebda ing karya nggih anak Prabu Stija. Paman Pancatnyana kula nyuwun pamit ngatos-atos nggih. Anggir Stija Bumanara Kasura. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda kentos walu gembol monyor-monyor juk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lesmana, putuku ngger Lesmana cah bagus, putuku ngger cah ndlonet. Lesmana Mandrakumara. Wonten dawuh menapa yang Penemban Durna? Kowe wis nyandang cara manten, Ngger? Nggih. Kowe ngerti, kowe arep tak larapake ning ngersaning sapa lan tumuju marang endi? Ngertos. Nendi? Wonten kasatriyan Madukara Daup kalian Yayi Jenakawati. Jumbuh kalian menapa ing dados gegayuhaning ati kula yang Penemban Durna. Kowe ngerti Janaka kuwi sapa? Janaka menika Arjuna. Ya Permati. Janaka kuwi muridku. Nggih, lulus tahun pinten. Ora perkara nggon lulus, ning Janaka kuwi muridé Begawan Durna. Janaka kuwi tak anggap anakku dhewe. Lho. Niki lho ngger dimidhangetaken ngendikanipun ing Sokalima. Raden Janaka menika siswanipun Begawan Durna. Janaka kuwi muridku Lesmana. Mula Janaka kuwi mesti bangun miturut karo apa kang dadi perintahe Begawan Durna.
Nah, iki mengko nek wis tekan kono tumune aku bakal kandha karo si Arjuna yen to Praptataka ning Kasatriyan Madukara kuwi nglarapake calon pinanganten lanang ya kuwi kowe Lesmana Mandrakumara supaya dhaup karo Janakawati. Janaka mesti ora bakal wani. Janaka mesti ora bakal mbadal sumbi dawuhing Begawan Durna. Janaka mesti manut karo dawuh perintah Begawan Durna. Oh, mesti bakal nglakon dhaup karo Janakawati. Oh! Kowe rasah oh. Sing oh iki Begawan Durna wae ya. Nggih, saking bungaing ati kula. Nek ngonten wiwit dina niki yayu kula putus. Yayu kuwi sapa? Ah, senengane bocah kok aneh-aneh ora. Kowe iki putra Nalendra aja sok nenengi wong bidak pejaraan. Kowe iki putra Nalendra. Kowe iki anak ratu. Wong tuamu kuwi Nalendra. Nyenengi kok mung wong bidak pejaraan. Wong kawula cilik. Wong loro saudon telu saurupan, ora sak derajate. Nyenengi ya sing sak derajate. Yen kowe iki putra Nalendra nyenengono putra Nalendra. Saora-orane ya putra pendhita apa putra satriya. Nyenengi kok ming bakul mie ayam. Yayu lor prapatan kae to? Nggih. Ah, lah kok dadi kowe ngrebut nggon aku. Bola turan sampean aku ora ngapa-ngapa anyak mustahil nggih niki terus budal teng Kasatriyan Madukara ya nek mengke paman Janaka mboten maringake kowe ora percaya karo aku Begawan Durna kuwi aji-aji guna kasantikan panggendam pirang-pirang. Oh, Janaka mengko kena panggendamku, tak walik paningalih. Mesti anake diwenehke karo Begawan Durna. Tumrene tak dawuh karo kowe. Ora coba, apa ora seneng atimu, ha? Nggih. Bungah kula nyenengake. Ya. Monggo yang dipun lajeng lampahipun menika pun dugi meh cedhak Kasatriyan Madukara. Wonten tulisane wis. Nika mang waca ANDA Anda ama susu gigi Anda memasuki ke asan kawasan olo ke akala ili asasa asisi lokalisasi udah kae kok menggok nengen oh ngaten kula kinten nek bablas nggih monggo Adipati dipun gelak lampahipun bidal wonten ing Kasatriyan Madukara niku wis ketok tapel wates Kasatriyan Madukara. Nggih enten gepura gambare utawa enten patunge jemparing. Niku cetha nek mlebu wengkon Kasatriyan Madukara. Kula wis hafal nggon-nggonane. Nek teng Jodipati teng ngersaning Paman Werkudara niku enten gepura sing enten gambare utawa patunge gada. Nek tenggene Paman Puntadewa niku enten wujuding gepura sing enten recane kembang mlathi. Tenggene Paman Kulasedewa niku enten reca gambare Sugeng kalih Bagya. Sinten niku Dewate? Pengrawe. Kula niku nek gagas Lesmana niku ajeng guyu niku kok wedi. Wong niku putra Nalendra. Padha kalih teng negara Ngastina nggih Yang. Nek kraton Ngastina niku gepura gedhe banget wong negarane ya gedhe. Enten gambare gada kaya ngene Paman Jodipati. Nek teng negara Ngawa enten gepura gambare jemparing loro. Kuwi merga tandha yen to anak Prabu Basukarna kuwi pancen pinter olah ngembat jemparing. Nggih.
Tenggene sampeyan nggih wonten gepura. Gambare wong ngemiki. Kae gepura saka pemerintah. Penggalaan keluarga berencana. Urung tak gempur ke saiki. Mbaya dilangi. Ndak madan-madani Sokoli. Sokoli niku gambare napa? Nang Sokoli niku gambare napa? Gambare napa? Terpejo jaran. Dengangak nih. Oh. Ya anggo seger-seger tepate lha nggih. Suasanane udan kaya ngene iki lha nggih. Monggo bidal. Ayo ger fotoku tak kanthi budal ning kasadyan mantuk ora ger cah bagus. Swamya ngambrengeng kati karo naning kaswa seda sang ganda astrat maca long lalu mangulati surya mangrang sang wayah wah Antasena. Apa, Pak? Dangu karo wong tuwa ora wangsulan. Mergo atiku ora cenak. Atiku tuwuh tandha pitakon pirang-pirang. Bapak nganti karo aku budal saka Jodipati, wiwit saka Ngrandu Gombala aku ditimbali karo bapak. Sowan ning Jodipati terus tumuli bapak ngajak aku metu saka kasatriyan nganti tekan seprene tak suwuni prisa Pak arep nendi, arep ngopo bapak ora wangsulan. Atiku tuwuh tandha pitakon sing kebak. Ha saya aku tak takon karo bapak tak takoni kok ora wangsulan ki sebab apa? Mergo iki yen kanthi tak kandhak iki karo kowe nang kene kowe mesti badal dawuh wong tuwa. Kusike. Nek dawuh wong tuwa apik ki aku tetep manut. Nek dawuh wong tuwa kira-kira kuwi ora apik, tur dawuh wong tuwa kuwi bakale mengko apa jeneng iki meksa karo kamardikanku ya nuwun sewu aku ora gelem nglakoni. Lah wangsulamu wis kaya ngono. Mula rasa dadak takon sing ngono-ngono ayo ndang budal. Arep nendi? Wah, manut karo aku. Wong mlaku ki eneng tujuane. Nek ora ana tujuane kuwi engko kesel lho, Pak. Engko nek kesel meng ngrekasake aku. Antasena. Didak-idak. Engko tak idak cengele nesu. Wah, ngida-ida wong tuwa ki ora tekan sirah. Ngida-ida kok tekan sirah. Lah jare mumet. Mumet ngida-ida sirahe. Wah, caedan. Ayo budal, kok sik aku gelem mangkat ning Bapak Prasaja. Arep nendi? Nek madu kono. Oh, none paman. Yo. Pigatine ngerti yo. Anak Werkudara kabeh wis padha omah-omah, kabeh wis padha mentas. Kakangmu Antarja ya wis omah-omah. Kakangmu Gatotkaca ya wis omah-omah, wis mentas. Tegese wong tuwa ora duwe kewajiban kula wentah karo kakangmu sakloron. Ning kowe sing durung. Mula aku bakal
tekan kasadan Madukara mengko. Nang ngarepe Jlamprung adikku ya pamanmu Madukara kowe arep tak jodhoke. Jodhoke piye? Jodhoke piye? Cangkeme. Wah, wong tuwa getak-getak. Ha jodhoke piye aku lagi mau rabi ya, Pak. Aku ki lagi seneng dhewe, aku isih seneng dhewe aku mau nek takon rabi nek tok jiat kon rabi aku mau. Wis wancine kudu nglakoni rabi. Kowe arep tak jodhoke karo adimu wadon Jenakawati. Wah, Cilaka wis. Pak, aku isih pengen dhewe. Aku durung kepengin omah-omah. Aku isih duwe panjangka sing kudu kelakon. Mula aja tok ora baik isih ya Pak, ngerti lho Pak. Aku kan isih skripsi. Ora sah wangsulan manuta. Pak, aku isih kepengin dhewe, Pak. Yen ora manut karo Werkudara, ora manut karo bapakmu, ora apa-apa. Ning kuwi dina iki ora sah ngaku dadi anake Werkudara, minggat. Aja ngaku kowe turun Werkudara. Ora sudi dadi wong tuamu, ora sudi dadi bapakmu. Ayo minggat. Wala iki sing berat. Ya kon dadi anake sapa? Sakaremu, arep dadi anake Mbah Kasan ya sakaremu. Kuwi dagelane waluh wis mati, Pak. Aja sok dienggo. Ben tentrem panjenengane nang kono. Wah, yo men. Manut apa ora? Mengkari nglakoni, mengko sing rembugan aku mengkari nglakoni, rasa kaya bocah cilik. Pak, aku manut. Pak, aku jane ora sandata wangsulan diwae takon minggat. Aku ora sudi duwe anak sing badal jawe wong tuwa. Ayo budal. Pak, ayo budal. Yo, wis ayo mangkat. Njaluk ngapura lho, Pak. Wah, manut karo bapakmu wae. Yatlanganing kalanggiwana gelar pandaan munsara non lir kekonang surem sorot etan badang om Sarawu Paduka Kakang Mas ingkang ngrayeng Madukara ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas ya Jlamprung tak tampa ora liwat pangestu Tampanono kula pundi nggo jimat paripe Antasena Padaraharja nggih anakku bocah bagus pangestune Paman Arjuna slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Paman ya tak tampa pangestu ning pamanmu Tampanono Ndara bekti kula nggih Den ya dipol tak tampa Ndara Antasena bekti kula ya kek tiba padha-padha. Wonten wigatos menapa? Wah, Jlamprung. Jumbuh karo rembug ingkang wis nate dirembug antaraning kowe lan aku. Nggono wis padha kencan semayan. Kepingin bebesanan ngrabekke antaraning anakku si Antasena karo si Jenakawati. Dina samengko praptaku ana ing Madukara mung bakal kepingin netepake besok kapan nggone anakmu Jenakawati karo anakku Antasena bakal dikepyakake nggone padha bangun Bali Wisma, bangun bebrayan Jlamprung adiku Madukara. Nyatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang
Kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Dereng ngantos paring pangandikan Sang Arjuna kedadak sowaning satra ing Paranggaruda Raden Samba, Raden Kusuma Kilatna karya jingak kang samya mulat. Lang-langing triya mangungkung. Pandam sumula amadangi jroning pasaryan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng anakku Paranggaruda Samba Wisnu Brata sowan tanpa tinimbalan ing kasatyan Madukara ana wigati apa nggih nggih paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana krana kula kumawantun ngabyanten kesanipun Paman Madukara. Estining manah namung badhe ngunjuk atur ngersa paduka Paman Madukara. Ana wigati apa nggih Samba? Nggih. Wale-wale menapa? Nadyan tanpa anganti tuwinan nderekaken sowanipun rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Nanging pikajenganipun ingkang putra pun Samba menika sampun dumugi wonten ing tekad kula anggen kula kepengin nanyeti dhateng putra paduka paman inggih menika Yayi Jenakawati dinten samangke badhe kula boyong wonten ing kasatyan Paranggaruda paman kula ingkang sowan paman kunjang gansing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Lesmana anakku ana wigati apa sowan wale-wale menapa nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng paman anggen kula sampun ngraosaken rara asmara kapanduk beda ring asmara turiding dibya swara-wara. Bangane ora cetha. Krana anggen kula kepengin nanyeti dhateng sekaring kedaton utawi ngasatyan Madukara putra Paduka pun Yayi Jenakawati. Badhe kula boyong wonten ing kasatriyan Saroja Binangun inggih Janangun. Adik kula muktakaken ngawibawa Nyakrawati mbau dendha paman kula nyuwun Maduka maringaken putra Paduka pun Jenakawati paman Olatmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasreban tingkahing mungsuh aduh Kakang Mas kawontenan kados mekaten dereng ngantos kula saged anampi rembagipun saking Jodipati malah menika anak kula Samba tuwin anak kula Lesmana ingkang sowan monggo sami-sami ngayunaken dhateng anak kula pun Jenakawati wah jlambrong yen perkara iki mbok pasrahake marang aku mesti bakal ana kerampungane Mila Purbawasa wonten asta Paduka Kakang Mas Jodipati Antasena. Piye, Pak? Samba wonten dawuh. Lesmana wonten dawuh, Paman. Nek pancen dadi wong lanang kepengin ngayunake wong wadon, monggo wong wadone ming siji. Yen lanang kudu lanang tenan. Aja mung lanangan kaya wong wadon pepinjungan. Yen pancen kepengin ngayunake Jenakawati, monggo Werkudara uga nglarapake anak lanang Antasena. Samba ya lanang, Lesmana ya lanang. Sapa sing menang didu ana ing alun-alun kasatan Madukara kuwi sing bakal ngukup Jenakawati.
Laning alang kiwana klara pandan moncar tinonir kekonang surem sara tetan padang Antasena Kakang Lesmana piye Kang jebul kowe ya dilarapake karo wong tuamu Paman Werkudara kepengin gayuh Jenakawati ya apa ora ya apa ora semangka iki ngopo iki ya pancen kepara nyata. Ning aku jane ora duwe niat dhaup karo Yai Jenakawati, ning gandeng upama aku mbadal dawuhing bapak. Monggo bapak kuwi sing ngukir jiwa ragaku, Kang. Ning nganti aku ora nyendikani dawuhing bapak, dosa apa sing bakal tak sandhang. Nang kene kowe bakal tekaning pati tak longko parung padukmu. Sirna Margalayu, kaya apa aku sing ngukup Jenakawati. Wah mati dening aku wis Antasena. Otar mati we Potedian kapok we pitil tudengmu mongko sing ngladeni ora iso ndandani wayang mumet pecah ndasmu we Antasena. Ayo Gong, Antasena. Kene iki wirawiri bingung. Ora rampung-rampung tenan ngene iki. Oh, iki ndekno nganggo topi laken sikile pincang. Golek Antasena mung mlayu ngalor, bali ngidul. Kaya ngono laden wayang. Nek nganggo kacamata. Kacamata. Sing penting glelenge sik, Tru. Mlebu warga laras ki sing penting glelenge sik. Nabuh nomor 2. Dapurmu ora, ayo. Antasena. Piye, Kang? Kowe ngalah aja dhaup karo Jenakawati. Nek aku ngalah jane ora apa-apa, ning mesti aku didukani karo bapak. Monggo sing niat kuwi bapak, anak mung sak derma nglakoni. Wis tak niati nek pancen bapak wis dawuh kaya ngono aku mung kari manut. Lho, tegese kowe cukeng wae. Mati dening aku cobanen, Kang. Mati. Kala nareba Kresna tan tulusa hanya kroring mring Sang Resi Jahnawi Suta
ing Samba. Iya. Kanjeng Rama, iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, iya ya tak tampa pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Ya merga saka anakku Setija nggone wadul kelawan wong atuwamu aku. Wekasan aku sumusul marang kasetyan Madukara. Lah kok jebul bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Paman Jodipati ngarapaken ingkang putra inggih menika pun Dimas Antasena badhe kaudhapaken ngaranipun Yayi Jenakawati. Watok wantunipun Paman Jodipati tumunten calon pinanganten sayanipun dipun du wonten ing pabaratan. Lho. Lah yen kaya ngono kuwi jenenge ora adil. Samba ora tau perang mongko Antasena pendak-pendak diadepake ana ing kahanan peperangan. Lah mestine kowe kalah karo Antasena. Inggih, Rama, kula kawon. Pengen menang karo Antasena. Ning aja nganti kadenangan dening sapa-sapa. Keparengipun, mara tak paringi ngampil Sekar Wijaya Kesuma Samba. Kowe mundi pusaka Sekar Wijaya Kesuma ora isa lara luputing pati. Kowe dikapak-kapaki karo Antasena ora bakal ngrasake lara. Yen perlu kowe ora bakal iso tekaning pati. Maju tandingana anake Werkudara kae. Mati kowe Dimas Antasena. Lho, kowe lha edan. Deng kaya kendang dijago-jago menyok. Kalah, Pak. Kalah piye? Kalah karo Kakang Samba ana Werkudara perang kalah luwung tak jur-jur dhewe. Wah, ngisen-isenke wong gerang. Dirit tekan Madukara didu karo manten liyane kok kowe kalah. Werkudara isin, Werkudara wirang. Kok iki ana wong dandani lemari wae ya. Dak-dok yahene ora. Ngopo? Wah, sampeyan iki karo anake kok tutuki sirahe nek bodho piye? Bodho ya men. Anak-anakku dhewe. Nek nganti cilik loro gedhe tekaning pati, bangane aku duwe anak kalah karo Samba, luwung tak pateni dhewe. Gong, rene yo. Ini ora kowe sing ngelekke ora rampung-rampung. Ada masalah? Kuwi Ndara Antasena tutuki karo Ndara Werkudara. Maksude? Antasena kalah karo Samba. Luwung gawe wirang wong tuwa, luwung tak pateni. Wah, isin. Aku iki. Ceniningan. Mundur, Den. Yo. Arepe nek niat ping anak wis ditutuki-tutuki mbok ben rasa anak-anak. Anak-anak iki duwe anak iki ditresnani. Nyambung sejarahe wong tuwa. Wong perang ki werna loro, ming kalah apa menang. Nek kalah ya wis, nek menang ya syukur. Apa kudu anak Werkudara ki menang terus? Hah? Ngono wae piye? Kok ndur tas. Nek kalah ditakoni mergane apa? Samba ki ora tau perang kok iso ngalahke Antasena sing bendina perang. Ini mesti ana sesuatu. Udang dibalik. Apa lho? Batu. Es batu. Batu tok. Antasena kalah karo Samba iki kudu diteliti ora mung njur ditutuki. Sing tuwa iki melu mikir, ora mung isane mung ngakon, isane mung kongkon, isane mung dawuh. Wah, apa? Nutuk apa? Bagong nek nutuk. Mangsane ora. Ayo ngantem. Aja ngantem Antasena. Ngantem Bagong. Weh lah.
Ngantem tenan kowe. Ngantem wae. Ha wis. Kaira nek arep ngopo kok ming ya wis ora. Ora masalah kowe ngantem aku. Ora apa-apa. Tanggaku kae, Mas. Tanggaku ngantem sirahku seprene stroke. Aku ora percaya. Bukteke piye? Bukteke piye? Aku ora percaya. Ya syukur wong aku ya mung ngapusi kok. Wong iki nek wong dodolan ora iso iklan ya ngono ya, Gong. Heeh. Iklane didobosi terus ora keneng ya. Wis kono terserah nani Antasena mangseneni. Kula arep lele kula. Kandhani ngayal ora. Wah, Antasena kalah karo Samba. Ora mungkin. Nyatane wonge mundur. Tantem ora apa-apa, Gong. Wah kok iya ya? Mongko Samba ora tau perang. Ngenten mawon, pasrahke Kang Rayi. Sawa? Sapa kae adimu ya? Wah, bagone yah iki lali. Sapa to? Ndara Janaka. Ah, Ndara Janaka. Jlamprong kon rene. Prong jamprong. Aduh. Modar kowe. Dikawel dantem cangkem kowe. Sing nyeluk Ndara Janaka jlamprong ki ming Ndara Werkudara. Kowe iki ra nyeluk jlamprong. Wah, ora ngerti ya. Ngapunten Ndara Janaka. Tindak mrika. Iya, jlamprong matamu. Nesu wae. Wonten dawuh. Samba menang karo Antasena. Ana wong kang ngrewangi karo Samba aku ora trima. Lenggah prayogi Kang Mas. Wah, mati. Wah, mati. Wah. Wah, mati. Wah. Wah. Dimas, aku culana. Aku wis tobat, aku kapok. Wah, Antasena. Piye, Pak? Nek urung jalu ngapura jamba ujuli. Wah, licik. Diwangi karo gerangane. Yen pancen ewang-ewangan, Antasena kon mundur, Samba kon mundur. Sing tuwa karo sing tuwa. Wis. Wis Werkudara wis. Ngopo, Pakdi? Aku njaluk ngapura ya Antasena. Sebabe Samba kakangmu tak ewangi. Tak paringi ngambil pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Sekar dijukuk karo Janaka. wah, jlamprong. Rong jamrong. Mboten, sumpah mboten. Pisan meneh tak pancal raimu. Ya aneh-aneh kok Gong ora. Tak sasok melu nyeluk jlamprong. Ndak coba. Sekali anakku papat ke tembok ya. Disikat. Menika kok rapi ya tak tampa Janaka. Jlamprong, wonten dawuh Aredi. Ajeng mala wong. Ana go mlayu kowe iki. Kowe diancam karo Janaka. Ngapa aku ora ngapa-ngapa kok? Aku ngombe es teh kok. Raine pucet. Truk cakepan sendang biru wae. Alah. Nglamur. Omong go, mau cewek kowe ngono. Diluari Antasena. Diluari. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Ler kincanging risang
mawe gandrung ing Samba wonten dawuh Rama. Iki dadi tandha yen to kabeh ingkang kumelip ing rumangkang kedununganku le daging kuwi mung pasrah pepesthening kodrat. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu papat kodrat kuwi wis diasta dening panguwasaning dewa. Mula dijangkau kaya ngapa nek Janakawati kuwi durung ginaris dadi jodho dauhmu ya ora bakal kelakon. Kowe trima ya, Nggih? Iya, ngestaken dawuh mboten dados menapa. Antasena, piye, Pakde? Aku melu mangayu bagya seketi jumurung. Dene anakku Antasena kelakon mboyong Janakawati. Ya, nyuwun pangestu muga-muga nggonku bran karo Yai Janakawati tentrem ayem ya, Pakde. Iya, tak pangestoni. Jlamrung. Kae, Gong. Kowe Janakawati ngapa, Ctrok? Kae wonge mandeg mlirik ya. Ndelok kene ha. Jlambrong wonten dawuh. Wis rasa to gagas. Cangkeme Bagong to urus. Kok iso diparapi Jlambrong apa to? Aku ora ngerti kok mbiyen cilik-cilane kae. Apa cilik-cilane mbiyen elik? Sajake. Wis. Engko nek goleki bapak aku omong aku ana rapatno ya. Ya. Kowe arep bali. Bali saiki aku. Ora ngenteni engko. Aku bali saiki wis tak mlaku alon-alon. Lah iya. Jlambrong. Agung nendi? Anika pun bablas. Ditenono sesuk bengi. Esuk bengi nek Bagong melu iso diajar terus Janaka lho, Pak. Anu apa jenenge BBM? BBM ngopo BBM? Wis ora musim BBM. Nggon aku isih aktif. Kowe iki chattingan karo sapa? BBM wis ora metu kok. Nggon aku isih duripke wae. Mulane pirang-pirang sasi iki ora ana wong ping. Ayo wis ora ana.